wiwiting kagunan yekting kono ana purwa piranganing carita nenggih saking Serat Mahabharata punika jagating wayang purwa. Pramila sinebut wayang sasmita wajib sembahyang. Labet jroning wayang sinung piwulang ingkang dayane maweh pepadang tumraping tiyang agesang. Ugi sinebut ringgit dukunan Sunan Giri ingkang anggit. Awujud panggurit sinanggit srana wirit temah bangkit dadi carita ingkang lungit. Purwa tegese wiwitan sasmita purwakaning dumadi nenggih lelakoning Madyapada kawiwitan dening Nabi Adam lan Ibu Hawa. Pramila wayang purwa dadi tuladha gesanging jalma ingkang sadaya wis kawengku dening purbaning Gusti Maha Kawasa. Hanyaring para nyaring purwa kadris nengkalan luring kagunan kunjuk ing Gusti. Katingal gumelaring nangka Purwaka nenggih punika ta gumelaring nagari ing Astina. Ya ing Astina pura nenggih Gajahaya Liman Benawi Guru Janggara inggih awasta ing nagari Purwasinadya. Nagari Astina dengan cek jaman kancana pindhane Swarna Dwipa. Binasakake punjuling apa-apa umpama berpadang urupe. Kalamun gunung dhuwur kukutenta kali jere kedunge bebasan pasar adoh kumandangi. Kuncaraning praja miwah luring kawibawan katingal saking bangsa manca ingkang aliruduta tandha ingkang kadangan. Ulumadining gesang para kawula samyodenatur siang perhatian lur selur ngupa bogotan wonten ingkang nganggur. Watak Sri Samyoden singkur sugih brana sumadulur kelawan ruwang sumadulur temah sembada gesang makmur. Para dagang samya rumagang bangsa Matriya datan kujiwa hanggendong jala midri samudra miyarsa mina datan pakembu. Yen Cinandra kadya Mas Kintar lampahing punang palwa. Hamung kuciwane sang nata kang asta pusananing praja tansah nggunggung watak adigang adigung adiguna binasakake banter seneng lancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng natoni. Nagari Ngastina katingal hageng nanging datan agung katingal ayem nanging datan hayem. Labet para praja nayaka miwah sentananing ratu racak samya hanggunggung diri lumuh makarti kasusilan dianggep dolanan ingkang ginantra muhung swaganing raja Anguja uruping priyangka temah wuru dhateng kanistan. Lah sinten to ingkang lenggah siniwaka ngasta pusananing praja inggih punika ingkang ajejuluk Sang Prabu Duryudana. Ya Sang Jaka Pitana ya Sang Gendari Suta inggih Sang Prabu Urupati. Hanaring mangsa kasada windu sancaya tinengaran kang agut tabuh nawa sang nata kaparing miyos siniwaka. Lenggah ing dampar sinasutya sesemek babut warni sindura tinedha benang kencana ing madya sinungging sekar cepaka mulya satemah sinebaran kang sari winanda jebat kasturi. Yen Cinandra kadya kumambas ing Durgandana uya sing sang nata binayang bayang kali cethi biyada manggung katanggung Jaka Paloro kang samya ngampil upacara prabon katingal mubyar rengganing banyak dalang Hardawalika tempu ing pandam urung miwah kasorot ing Grewang Koryah Walata Gwasilih pernah sirna kamanungsane Sang Suyudana Pindha Bathara Prabantuhangi Jawantah kahayap idadari ing kayuwangan kadya Jaka lan Kenya kang lagi sepi ing swasana
ingkang lagi ketaman asmara medhit kembanging swasana kang tansah milangoni lan memalat sih. Andhek kang samya sumewa nenggih wadya kang hanggantung sebo wiwit saking Batira Ngayon pagelaran Balamarti nggenya sumewa ngantos temekan alun-alun angendanu pindha hamawan punang Dwijaruntek kang umbul-umbul akeh madya kang hanggantung sebo pindha sasangka ginalbing taranggana. Ora sidhem permanem datan ana kang nyabawa ingkang kapyak samung tumetesing tirta trusara ingkang demawah ing run-runan kang lagya panjrah ing puspita ing jawi kaping swantening abdi Gusali kang lagya makareti imbal ganti Amandraga kumandangi yayah swaraning cengeretna wata nalika sampun katingal seba nenggih sebanipun pujangga agung ing Astina Pandhita ing Saka Lima ingkang apeparab Dahyang Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Bharatwaja Sangwara Dwaradija Pandhita Sekti Mandraguna mila datan nama mukal sinuhidhan dening para sasama angendanu kang para siswa ingkang seba mriki luka jeme prita wedanane lah punika to ingkang paman ing plasa jenar nenggih Sang Retyanapati Harya Sangkuni ya Sang Trigantalpati ya Sang Harya Suman dupi wis andhek kang samya seba mulak dhateng praptanipun ingkang Eyang Talkanda nenggih Sang Begawan Bisma sigra daya-daya Sang Bisma namanabda kang wayah ing Astina mangkono sabdane ingkang dering kaya sing lisan
kusukaning driya yakti kegadangan pangasahing Hyang Widi didem jroning panangkilan semune kawuryan wigatine nata kapareng nata Suyudana Prabu nang
miyos tinanggel beda lan saban-saban hakandri Prabowo kekas ketareng tias titah pepunjuling jalma mangkono kang mahambek maratuta Hongilah heng hastu nama sidam sekalian bawana langgeng mengkoto kulup wayah kuwi ngestina nggal Kurupati ingkang banget tak tresnani nggal Duryudana wiwit dina iki pun Eyang Talkanda tumeka praja Ngastina kene muhung nuhoni apa kang jeneng kita ngarepake nggal Kurupati bareng wayah kuwi Ngastina si Kurupati minta kelawan praptaning pun Eyang ing Talkanda nganti kowe tak jangkau sepisan saka ing Talkanda tumeka Ngastina kene. Lah kok glethek prel jebul luput saka kudangan mrucut saka gendongan iki kepiye to nggal Kurupati? Apa to sebabe kok pun Eyang dawuh ing kaya mangkono sebab pun Eyang wiwit dina iki ngerteni pasiwakan kang lagi mbok adani wayah jeneng sira si Kurupati lagi nandang Sungkawa ndak wis padhake saka lareking netra nganti kuceping wedana kaya lagi ya kang hanandang kanduhan kingkin Suyudana yen jeneng sira nandang susah apa ingkang mbok penggalihake yen jeneng sira nandang susah apa ingkang mbok susah inggal Kurupati mongko praja Ngastina iki kawengku dening jeneng sira si Kurupati Duryudana mongko jeneng sira si Kurupati kuwi sipating Nalendra ingkang nyekel pangwasana praja Ngastina wektu dina iki wong angka siji sak praja Ngastina ya nggal Kurupati ewadene jeneng sira ngayahi pasiwakan agung lah kok malah beda saka pangangen-angene keng Eyang Talkanda jeneng sira lagi susah penggalihmu malah blaka sutapun Eyang ora ngerteni apa ingkang dadi sabab wektu dina iki oh Kurupati mbok ya hiling wis ana sabdaning para pandhita lan pujangga ingkang winasis ingkang nyebutake Nalendra Seba kuwi aja gawe nesu ning malah bisa gawe gumuyu ingkang angka pindho aja gawe tintrim malah gawe tentrem ingkang angka 3 aja gawe susah malah gawe bungah dene ingkang angka pungkasan aja gawe senep nanging malah bisa gawe seneng oh nggal Duryudana yen jeneng sira bisa gawe seneng ing kawula ingkang mbok mong iki
yen jeneng sira gawe gumuyune kabeh kawula Ngastina iki yen jeneng sira gawe tentreming negaramu Ngastina iki mbok menawa bakal aweh kamulyan bumi Ngastina kaya jaman dicengkel Mbah Musentanu biyen. Duryudana ingkang mengkon ya Kurupati malah saya kemba kahanan Praja Ngastina wektu dina iki yen jeneng sira si Kurupati ora enggal paring dawuh ingkang mengkon nggih Duryudana. Ulasapun Eyang Ngetalkanda Wlasana Begawan Bisma adoh-adoh saka Ngetalkanda tumeka Ngastina kene mung sabab kepengin mertui kahananing wayah kuwi Ngastina kene kalebu darah utaing Barata. Ingkang mengkono nggih Kurupati najan pun Eyang kudu saguh ngangklongake jangga widanget kanthi tetela pengangkah aja nganti tundha Bima. Nggonku bakal nampa dawuh saka jeneng sira putuku Sisuyudana. Palugon lagune ing lekas. Lukita linudeng agedung. Kadang hamomong ngon manah rahayu Yuwatan golong gumolong manadukara mangapuspa spita puspita wangsalan semon ngaturaken gunging panuwun saha paduka Kanjeng Eyang Begawan Wara Bisma kapang ngepura dhumateng ing wayah ing Ngastina wedal menika Hyang dene ngantos kula dangu mboten paring sabda tama dhumateng paduka Kanjeng Hyang labet bunek pepek ampek sesek jumeneng manah kula wekdal ing aring lahan punika Hyang. Iya wayahku ora dadi baya pangapa. Najan mengkono jeneng sira Siyudana pancen putuku ya wayahku ingkang banget tak dama-dama. Bisa nggenteni palungguhaning para leluhur negara Ngastina satemah bisa gawe kamulyaning praja Ngastina wektu dina iki. Inggih Hyang. Urupati wonten dawuh Hyang. Mengkene ya gulup blaka suta blak kutang terang wae apa to ingkang mbok penggalihake wektu dina iki ingkang anjalari bingung saha susah penggalih munggah Jaka Pitana
Inggih Hyang ingkang damel sisaing ingkang wayah ing Astina mboten sanes mung kadang kula para Pandhawa. Mengko dhisik ana apa tumrap adi-adimu para Pandhawa? Apa adi-adimu Baratamandha gawe kapitunanmu nggih Urupati? Inggih Hyang menapa paduka Kanjeng Hyang boten pirsa bilih ing benjang badhe tumapak ing jangka jangkaning jagat ingkang awujud perang Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda Jaya Binangun boten sanes namung yudanipun para kura mengsah kaliyan adi-adi kula para Pandhawa. Mongko Kanjeng Hyang paduka Kanjeng Hyang pirsa piyambak najan to Pandhawa namung gangsal cacahipun nanging sadya sami kasinungan jaya kawijayan sinten ingkang boten tepang kaliyan Yai Prabu Puntadewa nalindra ingkang suci batosipun saha sinten ingkang boten ngertos kaliyan kadang kula pun Bratasena ingkang sekti mandra guna kadigdayanipun sinten malih ingkang boten tepang kaliyan kadang kula pun Janaka ingkang dados satriya tetandhinging jagat dereng kadang kula nakula tuwin sadewa ugi ponak-ponakan kula Pandhawa sanesipun Hyang najan to Kurawa cacahipun 100 nanging kasunyatanipun tebih sanget menawi dipun tandhingaken kaliyan kadang-kadang kula Pandhawa saha para Pandhawa hamung tansah kinasihan dening para Jawata buktinipun pinten-pinten paperangan ing kemimpang namung adi-adi kula Pandhawa pinten-pinten wahyu ingkang nami inggih namung kadang kula Pandhawa meneng ngantos sedaya kanugrahaning Jawata tansah dipun tampi kaliyan kadang kula Pandhawa tangeh lamun Duryudana sakurawanipun binjang saged unggul wonten ing jurit ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun Hyang ingkang saking kados pundi miturut pamanggih paduka Hyang Begawan Bisma Hong ilah ing hastu nama sidam sekaring bawana langgeng iya kulup Jaka Pitana samendang datan karempit apa kang mbok dawake lawan peniyang Jongger Urupati tak jaluk jeneng kita wedina iki aja gegadang wujuding perang Bratayuda Jaya Binangun Jongger sabab apa bola bali wis tak kandhakake bola bali sak aturake wong perang kuwi yen menang mesti dadi pindhang saya yen kalah mesti dadi rempah mulya nggih tak jaluk wiwit dina iki ngupaya dalan ingkang utama ngupuya maganing kerukunan tumrap jeneng sira lan adi-adimu para Pandhawa lamun jeneng sira Urupati dadi nalindra gelem nyawiji kelawan kerukunan kelawan adi-adimu Pandhawa mesti saya ampuh kawibawanmu mesti saya gedhe nagari sabab kaprabawan dening guyub rukuning para sedulur ingkang kabeh kepengin gawe majuning kahanan praja ngerti wektu dina iki Urupati wiwit dina iki tak sawang kawulamu kuwi ora butuh Bratayuda kawulamu ora butuh perang sing jeneng Bratayuda kuwi ora butuhmu dhewe to butuhmu dhewe malah tak kegadang pun eyang ing ngetal kandha nganti tuwuh jroning batinku moh palakrama mung nenuwun kelawan purbaning Gusti trima mandita selawase pengangkahku ngastina bisa mulya njayeng bawana kaya jaman dicekel sedulur-sedulur Barata duk nalika biyen jeneng sira ukuran Pandhawa kuwi isih kulit daging tunggal darah Barata yang Urupati
Yen kaya ngene kahanane jeneng sira mung padudon karo wong Pandhawa, jeneng sira mung padudon karo wong Pandhawa. Ora gelem manunggal batin lan rasamu kapal to nggih jeneng sira ngunduh ing kamulyan lan katentreman. Oh, Urupati. Yen kahanan kaya ngene nangis batinku sumuk atiku Urupati. Nganti wiwit dina iki negara liya nusa bangsa kiwa tengening Ngastina emoh nandur pawitan, emoh nandur seduluran kelawan wong Ngastina. Ya sabab lagi gonjang-ganjing kahanane. Ngastina slawase ora tentrem diumpamake jagat peteng dedhet kaya dene jagat sing lagi kalingan pedhut. Ngastina slawase mung panas bumine yen diumpamakake mung peteng dedhet kahanane kaya dene jagat ingkang lagi kataman ing Himahimantaka sabab ora nate guyub rukun kahananmu nggih Urupati. Yen nganti kahanan kaya mangke mbok bacut-bacutake jeneng sira ora gelem eling lan waspada tumrap Praja Ngastina iki. Oh, ingkang bakal kesempyok ing aradan ingkang bakal ngunduh ing panggawe ora ana liya mung jeneng sira pribadi lho nggih Urupati. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mong awas eling eling lukitane halam wong tatya wekdaning dumati supati nirhing sangsaya yaiku pangreksaning urip. Kula nuwun sinuwun kaparing ingkang paman munjuk atur sinuwun. Iya, kudu kapiye paman patih hae kesangguni. Ngaten kok nggih. Wekdal menika kang paman nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami dene wekdal menika kang paman sumela watur anak Prabu. Dene wantunipun kula sumela watur wonten ing pasewakan menika awit ala tanpa rupi kang paman menika sipatipun patih. Tiyang angka kalih sak Praja Ngastina mila sekedhik kathah kula inggih dadi kewajiban tumut rembag babakan nagari Ngastina wekdal menika sinuwun. Yo kaya kapiye paman patih harus sangguni. Kula ngaten sinuwun. Menawi saking pamanggihipun kang paman ing kepatosan kenging menapa paduka kedah guyub rukun kaliyan Pandhawa menika bathinipun menapa kok nggih bathinipun menapa? Monggo sampun dados jangka jangkaning jagat perang donya ingkang angka sekawan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Najan to paduka badhe guyub rukuna kaliyan Pandhawa sedinten kaping 7 bebasanipun Bratayuda Jaya Binangun tetep badhe kelampahan kok nggih badhe kelampahan. Saha malih sinuwun ingkang dipun dawuh sabab Bratayuda Jaya Binangun boten sanes undranipun namung bumi Ngastina. Najan to Pandhawa sampun kadigdayanipun linangkung kajana priya kondhang kaluka wong sak jagat raya. Paduka kedah boten tintrim ing penggalih kok nggih boten tintrim ing penggalih. Yektosipun para manggalanipun kasekten para saredulaning jagat menika mlempakipun wonten Ngastina ngriki kok nggih wonten Ngastina ngriki buktinipun menapa? Pandhawa boten kagungan keng Eyang Wara Bisma, Pandhawa boten kagungan keng Rama Sukalima, Pandhawa boten kagungan keng Raka Ngawangga Basukarna, saha Pandhawa boten gadhah patih sengguni. Kula kinten menawi sadaya sampun ngetok kadigdayan mbelani bumi Ngastina, boten ngantos
lami anggenipun mejahi dhateng Pandhawa sampun kelampahan kok nggih sampun kelampahan saha malih Kang Paman ugi sagah mbetengi Bumi Ngastina ngantos tumapak ing perang Bratayuda binangun mripaduka keparing malah wekdal menika ugi Kang Paman ing kepatusan sagah dipun adegaken dados senopati nglurug dhateng Ngamarta mejahi dhateng Pandhawa mbelani Bumi Ngastina wekdal menika sinuwun mengkono Paman Patih harus sangguni pancen kuwi sing tak enteni tembung Paman Patih sing ngguni yen Ngastina wis kabeh padha gumolong tekad yen Ngastina kabeh duwe penemu kaya jeneng sira Paman Patih harus sangguni sepira ningkes wandhaning para Pandhawa kejaba seneng bungah hatiku ora kuciwa aku nekake Paman Patih sing kudu pasewakan wektu dina iki Paman. Inggih sinuwun, inggih Sengkuni kok dilawan ki piye? Sengkuni wonten dawuh menemban. Iya ya Sengkuni. Ora dadi baya pangapa dene kowe duwe pangucap ingkang kaya mangkono Sengkuni. Ya mung wae emane Suman. Mongko jeneng sira kuwi dadi patih wong angka raja sak Ngastina iki ndak wis padhakake wicaramu mung manasati moh gawe ademing swasana mung tansah gawe siki ing liyan kuwi kepiye to Sengkuni iya Sengkuni iya umpama kowe lagi dipayungi kelawan dewamu ngono mesti kowe menang tanding kelawan sapa wae sebab wong kang lagi nampa kabejan kuwi apa kang cinipta dadi bebasan suket godhong kayu bisa dadi kanca lan bisa dadi kanca ruwang ning kudu elinga Sengkuni elinga yen to wong utang bakal nyaur wong nandur bakal ngunduh sapa sing gawe mesti bakal nganggo mbok ya kuwi maca kahanan apa kowe ora ngerti sejarahing Prabu Dasamuka nalika kae mbiyen Rahwana kuwi kurangane apa to? Nalindra sugih sekti mandraguna. Duwe aji Pancasanya. Ning nyatane apa Sengkuni? Mongko sapa sing wani udur lawan Dasamuka sing ora cocok lawan Dasamuka mesti disampurnakake, dipecat tenan. Dipecat tenan. Buktine adine si Gunawan Wibisana kae. Gunawan Wibisana kaya ora cunduk lawan si Dasamuka seleh keprabot dipecat saka ing Alengka tenan. Ning buktine apa? Yen wis teka titi wahyuaning mangsa kala ginulung kelawan sing gawe jagat mung Dasamuka sing duweni kasekten linuwih duwe aji Pancasanya wae sida kukut jagate sak cindhile abang karo sing jeneng Rama Wijaya ingkang balane kethek utawa rewanda. Najan to Dasamuka kaya bisa nggemparne jagat kaya bisa jebolne Bantala ning nyatane mung mungsuh sak bala kethek wae wis kukut jagate nganti sak cindhile abange Sengkuni. Lan maneh ya nggih Kurupati tak elingake. Jeneng sira kuwi dadi ratu ingkang nyekel panguwasa ingkang bisa gawe abang ijo ning Ngastina wektu dina iki. Lan maneh ya Sengkuni kuwi tak elingake sepisan maneh. Ana Ngastina kuwi sing dadi pemimpin kuwi dudu sapa-sapa ya mung si Kurupati. Yen to jeneng sira kuwi dadi patih sing utama, mongko ratumu bakal nandhokake pemimpinmu dadi wong sing utama, nuduhake dalan kang mulya kowe ya kudu manut. Kowe ya kudu manut. Sabab abang ijo ning kahanan Ngastina dina iki dipimpin kelawan wayah Gusti Kurupati. Lah yen kowe ora gelem manunggal batinmu karo sing gawe swasana padhang yen to kowe ora gelem manunggal ciptamu karo sing nyekel panguwasa kapan to bisane tentrem Ngastina iki Sengkuni mulya Kurupati tak jaluk padha upayanen dalan kang utama upayanen dalan ingkang mulya tumrap Raja Ngastina iki utamane kowe si Sengkuni jeneng sira kuwi dadi patih kudu tumindak ingkang utama
yen ratumu bakal nggawe dalan ingkang becik kowe ya kudu bakal nyengkuyung aja malah diwalik ratune bakal kepengin tumindak utama pemimpine bakal nindakake dalan ingkang apik kok malah kowe sing dadi patih klebu kawulane ora nyengkuyung kapan tentrem Ngastina iki nggih Duryudana long-long indriya mangu-mangu mangungkung kanduhan limang lelena tanpa kanen wong yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama mangkono sang natala nuwusnya Sigya kang bala tumingal acampa samya ngedali kayu angkung mangun sang niti ngalayung kang tanpa bayu bayu tapis ingkang kanyang tangi-tangi sing tias kang lagya kandruhan kengken sayektine mung meminta
pandhita ing munggah ana pasewakan agung Praja Ngastina wektu dina iki. Mengko ta Sang Premban. Aja mbok anggep aku wani tambuh sebab nyatane jeneng ingsun lagi wae Wanu. Paduka kuwi saka ngendi papan dunung sapa ingkang dadi haranmu he Sang Premban? Kula nak inggih sinuwun. Saderengipun amit pasang Kalimantabek sinambeting Iladuna. Mugi tinebena ing siku denda cinelakna ing Tirta Waksama sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula manika pendhita ingkang kliyang kabur penganginan. Mendung kebaratan tegesipun tanpa dunung ugi tanpa sangkan sinuwun. Dene ingkang sudi mestani dhateng kula nami kula Begawan Jati Kusuma. Sang Begawan Jati Kusuma. Ora ana inggih sinuwun. Ana wigati apa to paduka Sang Begawan Jati Kusuma? Tedhak ana Ngastina wektu dina iki. Kula nun inggih sinuwun saderengipun. Yaktosipun wekdal menika kula nembe ngangklang bawana meminta dumateng pituduhing jagat. Menapa to ingkang kedah kula tindakaken menggah ingkang dados darmaning kapandhitan kula sinuwun. Ngulating Madyapada kula tingali saking Dirgantara Ngastina wekdal menika. Nembe nandang sisah utawi nandang pepeteng jagatipun Paduka Sinuwun Prabu Duryudana. Tuwuh ing raosing manah kula ugi sampun dadosing kewajibanipun para Brahmana. Kedah saged tetulung dhumateng titah ingkang nandang sisah saha kedah saged tetulung dhumateng jagat ingkang nembe nandang pepeteng ingkang saking menika sinuwun. Kajawi kula menika prapteng dhateng Ngastina badhe ngulati kahanan Ngastina ingkang samangke panyuwun kula adhem ayem buminipun. Ugi kepengin madhangken swasana ingkang paduka sandhang wedal menika sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara pancen pendhita pinter tenan paduka Sang Premban. Nyatane bisa maca batin wektu dina iki Premban. Inggih sinuwun inggih kula inggih ngraosaken kok nggih. Menika pendhita ingkang sekti mandraguna pinter sanget nyatanipun saged maos batos paduka ingkang sinuwun. Menika mujudaken kanugrahan kunjuk dhumateng paduka sinuwun. Nyatanipun paduka mboten nyuwun dewa sampun ndatengaken kanugrahan lumantar dhumateng pandhita menika sinuwun. Apa mengkur paman? Inggih anak Prabu. Yo pancen kepara-kepara pengadati dawuhmu heh Begawan Jati Kusuma. Menawa wektu dina iki Bupati lagi nandang susah peteng jagatku. Menawi kenging dipun mangertosi ingkang kathah menapa to ingkang ngandadosaken kahanan sisah paduka sinuwun. Mengkene Jati Kusuma wektu dina iki ora ana sing nandang susah ing Urupati Duryudana ora wurung wong para Pandhawa. Besok bakal ana perang sing jeneng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko yen to nganti Kurawa kalah kapikut dening para Pandhawa Ngastina dadi darbeking para Pandhawa. Apa jeneng sira gelem tulungi tumrap Urupati melu nundung kadidayaning para Pandhawa Jati Kusuma. Yen to nganti jeneng sira Premban bisa madhangake pepeteng kang tak sandhang dina iki, jeneng sira Begawan Jati Kusuma bakal tak aku dadi pendhita saha tak papanake ana Ngastina kene manggon papan ingkang mulya Begawan Jati Kusuma. Bumi goncang kanjeng langit lap-lap katon
Legin sanging sang mawe gandrung Kadul kermoyak mayek inggih sinuri inggih wekdal menika kula saged majaraken pepeteng ingkang sinandhang wonten Ngastina menika kok sinuwun saha malih kula ingkang badhe tumut madhangaken pepeteng ingkang paduka sandhang jeng menika sampun dados kewajibanipun para pandhita kedah tetulung dhumateng titah ingkang nandhang sisah kedah madhangaken pepeteng ingkang sinandhang wonten ing jagat menika sinuwun yen mengkula paduka penapa saguh maten sing jeneng para Pandhawa kuno inggih kula sagah sinuwun mbok saguhi perempuan oh inggih kula sagah sinuwun kagyatri sanggapi kang ori nangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana ya jagat dewa bathara jagat mangestu ngarahe Begawan Jatikusuma yen jeneng sira saguh nundung kekuatan Pandhawa sadurunge perang Bratayuda Jaya binangun tak papanake ana Ngastina papan ingkang mulya lan tak dadekake pendhitaning Duryudana nganti kukuting jamanku Jatikusuma dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti dene siji miyang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara linek panring prahabdi sinuwun badhe kula sagahi pamundhut paduka ingkang sinuwun kula ingkang badhe sagah mejahi dhateng Pandhawa sinuwun iya Begawan Jatikusuma nanging kesaguhamu iku apa ana bukti nyatane apa jeneng sira radol pangungkulak pawarta yen to Pandhawa kuwi sekti mandraguna kajana priya Prembang inggih sinuwun inggih kula ngertos piyambak sinuwun ingkang mastani Pandhawa sekti mandraguna menika lak tumrap tiyang ingkang dereng ngertos dhumateng kunci keringkihanipun para Pandhawa para Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten Ratu Ngamartapun Puntadewa inggih dados pembayuning para Pandhawa ingkang kedunungan Jamus Kalimasada menawi Nalindra Ngamarta Puntadewa ingkang kedunungan Jamus Kalimasada dipun sinakaken langkung rumiyin kula kinten abot njunjung kapuk mejat tumrap Pandhawa sinuwun yen pancen kaya mangkono tindakna kewajibanmu Brembang inggih sinuwun malah wekdal menika daya-daya kula nyuwun pamit dasaripun kula dugi dhateng Ngastina mboten ijen kula nganti dhumateng para siswa-siswa kula inggih ingkang badhe sagah tutuwuntan dhumateng lekasipun pun bapa sampun tuwuh kesagahan kula mboten ngantos mantlaping sengenge kula ingkang badhe sagah ngaturaken kunarpanipun para Pandhawa sinuwun
pun leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kandhuhan imang lirlena tanpa kahanen Kanjeng Hyang ana apa nggih Kurmati monggo kula kanthi manjing pepungkuran nuwun dhateng purbaning kodrat Kanjeng Hyang. Iya Kurmati. Pun bapa yang nderek wae. Paman Patih harus sangguni. Wonten ngendi kowe ngadhawuh sinuwun? Wektu dina iku aja dirangilan paman. Budhalna Wadyabala saka Ngastina. Tutuwuntat kelawan Sang Begawan Jati Kusuma. Ing pengajap enggal prapteng ngamarta maten jeneng Puntadewa paman. Kula anak-anak inggih mboten langkung dhateng sendika ngestaken dawuh sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik laku paman Patih harus sangguni.
anakku Kurawa kabeh yenggir. Wektu dina iki antuk serayan anyar ya kuwi wadya balaning Begawan Jati Kusuma. Ingkang bakal wani nempuh lawan kamurkaning musuh ya kuwi Adi-adi Pandhawa. Ya mung Puntadewa sing kedunungan Jamus Klimasada ingkang dadi kekuwataning Pandhawa. Yen to Puntadewa dipateni luwih dhisik, kaya suwe wijet wae kanthi mateni Pandhawa sak anak inggih Kurawa. Ingkang mengkono kae ana bandira nyang umbul-umbul. Kae bandira wadya balaning Begawan Jati Kusuma. Ingkang bakal prapteng praja ngamarta mateni sing jeneng Puntadewa. Ingkang mengkono ayo kowe tak kanthi bebarengan nyawiji kelawan wadyabala kae mau. Najan to sambung obor colok lintang rambatan pundak tak kanthi bodol dina iki.
Aku nduk bocah sing ayu dhewe no. Ana apa? Mandheg dhisik ya nduk. Ngono ya Yung. Iya. Iki mau wis diadani nganggo tari pangkur gambya. Iya nduk iya pancen kepara bener ya nduk. Iki kanggo pambuka pemanasan suasana wis ada 2 pesinden. Sekaligus sing wis tampil 2 pesinden. Iya. Saka ngendi? Sing cilik alias sing isih enom. Pawakane tipis. Kaya rempeyek tur ya ora pati duwe bokong kuwi bocah saka Kulon Pasar Mbalong. Saka Mbalong tenang. Nek pas ora tanggapan jam 3 bengi kae wis melu dodol gudrungan. Ana tengah pasar. Jenenge sapa? Jenenge Ayu. Jenenge Dek Ayu. Iya. Dene sing sijine kae pesinden saka ing Kabupaten Wonogiri Jawa Tengah. Sing le joget weh tenan nduk bokonge. Sahilolah. Le nyodan nyadun. Asmane sapa? Asmane kuwi Mbak Tati. Saka Kabupaten Wonogiri Jawa Tengah. Iya. Nduk. Ana dawuhmu apa? Kalungguhan bengi iki ya nduk kaya madet saben sing wis. Awake dhewe sak kanca tinimbalan ana ing leladan kene ya ana. Ngono ya Yung. Iya. Ana ing Desa Kedhiren Kecamatan Limbian Kabupaten Magetan kene ya ana. Dene Kajat lan ujupe ingkang wis ditindakake dening panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawa Mbah Demang ingkang wis nyambut gawe sarimbit kelawan para perangkat desa dalasan sak kabeh wargane ya nduk bisa maweh mawujud ya kuwi wayangan ingkang hajate bersih desana. Ingkang hajate bersih desa ya Yung. Iya. Mapan nggon sasi Muharram dinane Setu malem Minggu ya nduk. Setu malem Minggu. Iya. Kaya taun sing wis-wis, kaya taun sing wis lumaku. Menawa dina Setu Pahing malem akad pon kagelar wujute wayang kulit sewengi muput. Ngono ya Yung. Iya. Dene awake dhewe alhamdulillah wis kaya dene sedulur dhewe ya nduk. Wis kaya dene kadang pribadi dhewe nyatane awake dhewe anggone seba ana kene wis genep kaping 3. Wis kaping 3 iki ya Yung. Iya. Insyaallah iki juga sudah akan diagendakan sebagai tahunan. Ora mung insyaallah kok nduk dene kadang-kadang perangkat desa uga panjenenganipun Bapak Kepala Desa kadang Mas Dwi mau ya wis ngendika yen to wayangan sudah diagendakan setiap tahun. Wis diagendakan setiap tahun ya Mak. Ora mung masa pemerintahan panjenenganipun Mas Dwi tok kok nduk. Najan nalika keng ramane Mas Dwi biyen ngasta dadi Demang utawa mimpin kabeh kawula ing desa kene uga wis di anakake wayangan setiap taun. Ing kono mujudake rasa syukur ana ngersaning Gusti Allah ya Mak. Tenan kok nduk kadang Mas Dwi kuwi anggone ngrengkuh kabeh kawula wargane kuwi wis tanpa dibeda lan dipilih. Tanpa dipilah-pilahake ya Yung. Iya. Buktine mau bengi kanggo ngesti kelawan Gusti sing nyipta jagat kanggo ngelingake para umat wis digelar wujude pengajian. Mongko pengajian kuwi Mas Dwi ya ora timbre-timbre ya nduk, nyatane ya nekake ustad saka ing tlatah Surabaya lho. Ngono
Dene bengi iki wayangan saperangan agung kawula muda uga wis disiapi wujude campur sari elektron dening Mas Dwi. Oh ngono ya Yung. Iya. Mula ya nduk jroning swasana tasakuran bengi iki. Ayo awake nenuwun ana saning Gusti sing nyipta jagat. Muga-muga dalam rangka bersih desa iki nggone ngalap berkah lan barokah kabeh kawula ing Desa Kediren Kecamatan Lembian Kabupaten Magetan iki ya nduk bisa antuk wahyuning Gusti Allah satemah dirga yuswa panjang yuswa kinabulan kang sinedya nganti saputra wayahe ya nduk. Allahumma amin ya mak. Iya ya nduk iya. Pancen kaya mangkene kahanan iki ya mung mawujud anggone sengkut gumregut ingkang ngasta dadi pemimpin kelawan kawulane kok nduk. Uga wis pancen dadi watak lagi lan legehane kadang Mas Dwi kok nok. Dadi seorang pemimpin kuwi aja kepengin dicukupi dening rakyat ning malah bisa nyukupi kebutuhaning rakyat. Ngono ya mak. Muga-muga kuwi nulat lawan Mas Dwi ya Yung. Iya nduk, iya tenan. Dasare Mas Dwi iki ya piyayine isih muda. Isih muda, dadi kepala desa isih muda. Mula ya jeneng mokal ya nduk beda karo demang-demang sing wis undak yuswa. Sing wis menep penggalihe. Kaya Mbah Demang Drukuh ngono ku ya wis menep. Kaya Mbah Demang Kedung Panji ku ya wis meh menep. Isih meh. Daanu ya wayangan, daanu ya wayangan sewengi muput. Tenan kok nduk, alhamdulillah Mbah Demang Kedung Panji ki ya rawuh ana ing leladan kene iki mujudake anggone ngaku kadang utawa sedulur karo awake dhewe tenanan. Ngono ya Yung. Dasare aku mah wis nampa SMS. Nek wayangan sing tanggal selawe wingi kuwi niat hajate desa. Ning gandeng Mbah Demang Kedung Panji ki kagungan hajat iya ta. Arep duwe gawe iki ya insyaallah arep wayangan meneh. Ngono pribadi iya. Malah nek ora kleru iki engko bakal dimeriahake nganggo swasana sing becik lan apik. Ngono ya Yung. Malah mbok menawi kunggan ing penggalih panjenenganipun pepunden kula Bapak Joko Suyono selaku ketua DPRD Kabupaten Magetan iki ya teksa rawuh ya nduk. Ngono ya mak. Nek Pak Joko wis menep, asli wis menep. Buktine apa? Buktine ana sinden joget piyantune ya mung dengkluk lho. Kuwi mujudake piyayi wis menep. Beda mi Mas Dwi. Tatik joget kok sing diinget bokonge wae. Ora nonton liyane. Pancen wong enom ya wis ben sing penting ora lali kewajibane nggone ngopeni kabeh kawunane ya nduk. Ngono ya mak. Saka panyuwun panjenenganipun Bapak Kades panjenenganipun Mas Dwi. Mangke panjenenganipun Bapak Suyono katuran minggah dhateng pepanggungan. Ngono ya mak. Dene sak menika sampun kathah sanget para priyantun lan priyagung. Mbok menawa durung tepung lawan panjenengane ya Yung. Nek ora kleru ya nduk insyaallah uga kagungan gegayuhan utawa idam-idaman kepengin memimpin Kabupaten Magetan. Muga-muga diijabahi lawan Gusti Allah ya mak. Mula ya nduk insyaallah panjenenganipun Bapak Joko Suyono saged memimpin Kabupaten Magetan yang akan datang menjadi Magetan yang indah, Magetan sing ayem, tentrem, murah, sandang, kelawan pangan. Allahumma amin. Tepuk tangan buat Pak Joko Suyono. Oh ngono ya mak. Tenan nduk. Mengko diaturi tindak pemanggunan ya mak mesti. Nek Pak Joko ora tak unggahane panggung iki mengko tenan sinden-sinden ora oleh tambah sangu. Ya aja ngono. Lho piye ta? Sinden iki sebagian lak duwe anak buah ning Kabupaten Magetan to. Ngono. Nduk, ana dawuhmu apa? Ayo. Iki ditanjakake siji mbaka siji. Mung seneng-seneng tok. Lah iya
Tuduk nok keduring nok gentak. Lele monggo Dik Pita kula maturi jumeneng sinden cilik. Wilujeng dalu Dik Pita. Wilujeng dalu. Cobimu ngelingkeng gandang. Kok cilik men to? Nah, selamat malam, Dik. Malam. Nggih. Selamat malam. Asli saking pundi? Saking desa? Mategal. Saking Mategal. Mategal menika klebet Kabupaten Magetan nggih? Nggih. Nggih, malam Jumat nika nggih wayangan ten Desa Mategal. Menika ndadosaken kawuningan Pak Joko Suyono menika asli putra Magetan. Ngono Cobi Dik menika wonten pamundutan ingkang nyuwun langgam sesideman. Mawi dipun bawani nggih? Nggih. Ya nggih. Nyuwun pangestu kali Pak Joko Suyono mugi-mugi saged dados sinden ingkang kondang kaloka. Lan ugi ndedonga mugi-mugi Pak Joko Suyono saged memimpin Kabupaten Magetan tamtu saged ngayomi dhumateng panjenengan. Ngono dipun damelaken bawanipun nggih Dik Pita. Nggih. Jan. Monggo bawanipun. Isih cilik nyatane wis gandang ya Mak. Jamune apik kok ndruk. Ngono Monggo Dik Pita. Sawan menyang kutha gedhe. Sak menika kelas pinten, Dik? Setunggal SMP. Setunggal SMP. Inggih, sekolahipun wonten pundi? SMP Negeri 1 Parang. SMP Negeri 1 Parang. 1 Parang nggih. Nek budal sekolah sangune pinten? Aku ki takon tenanan. Oh. Mung malah gumujeng. Monggo pun lajengaken. Saking Buken putranipun Pak sinten, Dek? Pak Sugeng. Pak Sugeng. Nggih. Lah ibunipun? Boinem. Sinten? Boinem. Oh, Boinem. Oh alah. Anakmu kok iso mbawa to, Lek Bo, Lek Bo. Ya ora ngono pancen latihane apik kok. Monggo pun lajengaken, Dik. Maneno kurang pramana ning wasis ngungro. Jengkoke wis apik ya mung nganti nambahi
Ali ora pati isin ngono. Iki nek umpama kendel sithik ngono wah tenan, Nduk. Lah iya. Wong pancen dhisik pindho iki tepung kok. Monggo pelajengaken Dik Vita. Angung romarang bendera Sulestya pijer angin cangke alis Ketampen sesideman terus no sesideman wilujeng rawuh bapa tembang ndrukuh jan katuran lenggah ingkang sekeca ngono monggo Dik Vita pun damelaken langgawipun sesideman luwe becik patenan dipun pisahan Latya Sulestya lajengaken padha ingkang angka kalih Dik Vita.
Monggo Dik pulajengaken ingkang pungkasan. Urip ana kutang Sembah nuwun Dek Pita sampun buka langgam sesideman ngono monggo katuran lenggah Dek Pita sampun bawa sak langgamipun lenggah sing apik nggih mboten kenek nguyuh nggih ya wong sinden ki ya ora kudu nguyuh ning ngono kok sinden sewengi mudhun ping 3 sinden kok ming nguyuh ae kuwi ya sindenku mbiyen sindenku ning wis tak pecat ngono ya mak nduk ana dawuh mopo iki akeh nawala ingkang tumiba ing pangkon kejaba saka kuwi awake dhewe uga nggawa kadang-kadang pelawak mengko ditanjakake insyaallah iki ana sing nyuwun lelagon pepeling uga lara jonggrang terus caping gunung prawan tuwa akeh banget engko nek pepeling iki sing berkahi bawa kudu Mbah Demang Drukuh ngono nek Rara Jonggrang iki Demang Kepanjen ngono kok Demang Dong Panji iya sebab isane ya mung kuwi ora ngono liyane ya akeh sing iso ya iki sadurunge Pak Joko Suyono tindak pepanggungan sepisan meneh ya ndruk kanggo ngliput panjenenganipun Bapak Joko Suyono ingkang tebih-tebih saka leladan Magetan ngono turuk nek keduling nek gentak monggo Dek Ayu B dalu Dek Ayu nggih wilujeng dalu Mak Cange alhamdulillah mboten nduga mono sampun tumapak ing taun malih sowan wonten ing leladan SD 1 nggih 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 langganan nggih punan inggih amin sampun dipun agendakan taunan